Balik maneh nang pojok kampung derek, bencana angin pentil muter mulai kedadean nang Nganjuk. Udan deres campur angin pentil muter iku mbecatno puluhan omahe warga. Saomah rubuh roto barek lemah, sauntara iku derek pirang-pirang omah liyane gentengi maut kabeh ambek pirang-pirang wit ambrek. Bencana angin pentil muter iki kedadeane nang dusun Yati Tengah, Desa Rejoso, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk. Omahe Lamuji roboh sampai roto barek lemah, ambek pirang-pirang omah liyane rusak enteng. Jarene Lamuji kedadean iki kaitane pas kedadean udan deres campur angin pentil muter, sing kedadean isu uput-uput. Ujuk-ujuk angin pentil muter nerjang omahe korban. Waktu itu Lamuji pas enak-enak nonton TV, barek ngerui ono swara rontokan. Lamuji age-age melayu teko jerone omah, gawe nyelametno awake. Ketange korban sing pas ijenan nang omahku plai selamat, gak catu titik-titik. Pirang-pirang warga barek polisi ngevakuasi omahe korban Lamuji. Sauntereku pirang-pirang omah liya yo rusak tapi enteng. Barek gentenge maut. Angin pentil muter yang ngrobono pirang-pirang wit gedang barek pring nang pekarangan omahe warga. Oleh bencana iki toroke ditaksir sampai puluhan yuta rupiah. Ahmad Syarwani, JTV.